gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, Dodone geni nggon endi? wah iya. Kae dewaning geni, Kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus Kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Ngono. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nen, Ngampet ambegan. Ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku clebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. selak modar. Le ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu ka wis. Yo. Yo. Tan kawusa manjen wonten Gupit Sanggar Sarup. Nenogan toko capo iwang pikula naroda ngawi sanggane para wadya bala durandara pating blebar pating tirta mlutakaning daratan. Sigra bala kang tumingal perang campo samya madali lir tatit wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil latinyo ngedali wus Nyuwun pamunten Bapak Kulun.
Ingkang putra pun Bathara Indra Cemadung dawuh. Kula ingkang putra pun Brahma Cemadung dawuh. Kula pun Yama Dipati Cemadung dawuh. Indra wonten timbalan. Ingkang sengapika ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bale Martyakunda. Nggih, kasinggihan mekaten. Samenika kula papanaken wonten ing repat kepanasan. Palasajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun tiyang sepuhipun. Ya, kula ngerti panjenengan wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajedatipun pang dingendikake dening Hyang Pikulun Jagat Girinata ya Sang Hyang Pikulun Jagat Giripati. Pancen bener asal mulaning Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sabab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula panjenengan Hyang Pikulun Jatimurti, kowe kabeh kinen merpeki kelawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok pilara. Nanging mung dirangket wae, dibalekake ana ing Janaloka. Ewadene tetep berguguk mutawaton mangsa bareng. Dawuh panjenengan Hyang Prabu Bathara Guru, Bagong kudu dijiat utawa dipaksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangetan banget. Tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa. Nggih, mekaten pukulun ya. Mula kita mangkat to dina iki. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati. Poma dipoma ya Indra. Nggih. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan merga nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta wah aku ora ngerti tanpa taliwana Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taun ana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arep mati garing nang ngene tak lakoni pula aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Ning aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul
Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah Gong, nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ra ana wong iki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas, sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Purnanggana magawe gelar ira wang-wang iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar Pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan tempat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pangandikane iki Wang Pikulu Narada. Supaya kowe digawa metu nang tempat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sing nang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. As jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nendi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ra iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggawa tak ayoni pukulun.
saiki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dae ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis mudar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji guna kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonya ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah. Ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Wah, anggere ngapusi titenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngomrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Panija. Iya. Tenan ditenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon Jawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudebianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Ayo, sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Piye, Kong? Sip. Jos. Wiradalah. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudhar kowe.
langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi? Ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramarta di dewane tunggale kare ayo. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Nah, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow! Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e. Ana, mesti ning sing lali nyembah urung. Wo iya. Wah, lali. Sembah saka kene. Ora apa-apa bebas. Ping 3, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkatku mati dereng aku e. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaenggo ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah.
tak sabuni. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek kowe klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong nun wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajarane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Jalanan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma mirang-mirangke Bathara Brahma. Bagong, aku mentala karo kowe. Tibane daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat. Kobong gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asemi bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah cilaka iki. Wis, sampeyan niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita.
Wah, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit cok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh gundul. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo Terus kok ngamuk terus. ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang warudayang pak pong. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono kanane Bagong. Ngamuk punggung. Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan. Di ngatos-atos Lidi monggo mlajar mawon, Di. Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Bathara Guru mlayu Den. Lah sirmu piye? Arto oyak terus apa memandhek tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandhek tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan. Perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles. Mulane tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan iki ngojo-ojohi ning kaya ming mbombong kula. Ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Kok metu saka awak kula? Ya engko aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru doyak. Lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora.
Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Kula utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Busa uyon ayung yon
kembang popong terate bang rerayungan loma lengkung tumalong rumambak wit lian wis mukang mawur raras nunamit pasang Kalimantabi pinebina iki lho duni dumawaing tawang tuwang Rama Pukulun Sarawa Paduka wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun Wong Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng iya kulup Atmaja Ulun Bathara Tunggal kita ngaturake bekti kelawan panjenengan wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggali ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula mundhingga jimat paripe ndayaran ing kasantosan andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara Tunggal Pukulun dene Paduka Rama Pukulun ning Ngundarandir Bawana kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra Cemadong dawuh Pukulun menapa badhe paring pidana dhateng ingkang abdipun Sang Hyang Tunggal upamya Paduka Pukulun badhe paring pidendhan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala waton Paduka Pukulun mat tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi nanging menawi Paduka Kanjeng Rama Pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal
Lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Om Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana langgeng tunggal wonten timbalan. Yekti jagat horeg krana solah bawane atmajaning Siesmaya ya kuwi Panakawan ingkang ngaran Bagong ingkang saknyata dina samengko gawe geger Kayiwangan Suralaya. Satemahat Majakita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pangamuking Bagong krana pamuthaing Panakawan siji iki. Menapa pamuthaipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya pukulun. Tanana kejaba mung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuwane. Monggo tumuli Bagong mutah sowan ana ing Kayiwangan nyuwun priksa kelawan Si Manikmaya ya Atmajakita. Sapa wong tuane Bagong? Mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padang ya kuwi sarana wayanganing Si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan Atmajakita ya kuwi Catugara ya Tejamaya ing nalika semana uga kita paningi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka napsuning Si Tejamaya mekaten pukulun. Ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun mudhuna ing jagat tentremna jagat saisine. Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen kimboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendho kamurkane. Mula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine Panakawan atmajaning Siesmaya mau Sang Hyang Tunggal. Yana tewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran pukulun semban kula Rama pukulun pengayoman kula menawi tela dawuh pangandika paduka mekaten kula mboten badhe selak dinten sak mangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumidir tedhak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong ing sayekti ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados ing Bagong wonten ing alam padang. Surti tingkat-tingkat duga-duga digo mesake lawan Majakita Si Manikmaya ingkang sejatine wis mblabarake apa ta dumadining Bagong nanging Bagong mboya percaya. Pengajaping Bagong mung siji amung dewa ingkang wis nyipta kelawan Panakawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngestakaken dawuh. Menawi ngaten kula nyuwun pamit madal pasilan mandhap saking alang-alang kumitir jumujuk wonten ing Madyapada ulun kundura ning Kundaran Tribawana sembah kula ingkang derekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun.